Apa? Lewung riyen. Lewung. Wah. Ya, nek lewung aku kepengin digarap samboyoan. Sing digarap sapa? Sing digarap sapa? Ya iki masih ngono ya gak entek wong sak mene-mene gedene ha. Ayo Mas, lewung digarap samboyoan Mas ya. Yuk monggo. Bapak-bapak sing seragaman monggo. Sudah mriki Pak.
matur suwun lewunge wis diparingi.